Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wilujeng enjing lare-lare. Alhamdulillah Gusti Allah tansah pinaring kasehatan kagem kita sedaya. Dinten menika kita badhe sinau babagan cerita wayang Karna Madeg Senopati. Kagem masyarakat Jawa, cerita wayang menika isinipun kathah pitutur luhur ingkang migunani ing jagating panguripan. Cerita wayang mujudake sawijining tontonan ugi tuntunan. Tegesipun cerita wayang menika sanesipun pinangka sarana hiburan ugi saged maringi tuladha saking isinipun cerita. Wayang menika kasenian khas tradisional Jawa warisanipun nenek moyang ingkang dereng mangertos agama, yaiku saderengipun agama Islam dugi. Pramila kita namung perlu nyinau kanggo ngerteni kabudayan Indonesia, tanpa perlu percaya banget-banget. Salah satunggaling cerita wayang kang kondang yaiku kisah Mahabharata lakon perang Bharatayuda. Perang Bharatayuda perang gedhe antarane Pandhawa mungsuh Kurawa kang kadadean ing Tegal Kurusetra. Perang iki wis nuwuhake Rajapati lan korban kang ora sethithik. Akeh satriya kang wis nemahi pralaya. Senopati Kurawa Begawan Durna wis gugur ing madyaning paprangan, kaperjaya dening Dresayumna. Adipati Karna satriya ing ngawangga Madeg Senopati maju ing palagan. Karna iku putrane Bathara Surya, mula kondhang satriya kang sekti mandraguna. Karna duwé pusaka kang aran panah Kuntawijayadanu. Sejatine Karna wis mangerti yen mbelani Kurawa iku tumindak kang ora becik. Nanging Karna wis kaputangan budi karo Duryudana, Raja Hastina kang ambek angkara murka. Mulane Karna gelem sabaya mukti sabaya pati mbelani Hastina. Mangerteni Senopati Kurawa kang maju ing palagan iku Adipati Karna, Pandhawa banjur ngutus Raden Gatotkaca dadi senopatine. Raden Gatotkaca putranipun Raden Werkudara kaliyan Dewi Arimbi, satriya ing Pringgandani kang kondhang satriya otot kawat balung wesi lan bisa mabur tanpa swiwi. Raden Gatotkaca manjing ing palagan adu kadigdayan karo Adipati Karna. Perangi nganti tekan wengi durung rampung. Banjur Karna mentang lengkap panah Kuntawijayadanu. Gatotkaca mabur ing angkasa ndelik ing suwalike mega. Nanging pungkasane Raden Gatotkaca gugur ing palagan ketamak panah pusaka Kuntawijayadanu. Kanggo nerusake perang, Pandhawa ngutus senopati anyar. Penasehat perange Pandhawa, Bathara Kresna ngendika menawa Raden Arjuna kang bisa merjaya Adipati Karna. Arjuna madeg senopati Pandhawa ngadepi Adipati Karna. Karna lan Arjuna padha adu kadigdayan ing madyaning palagan. Sejatine Karna lan Arjuna iku sedulur, lahir saka ibu kang padha yaiku Dewi Kunti. Perang prasasat ora ana sing bakal menang utawa kalah, amarga kekarone padha-padha sekti mandraguna. Bathara Kresna kang dadi kusire Arjuna tansah wanti-wanti supaya Arjuna ngati-ati tanding lawan Karna. Banjur Arjuna mentang lengkap panah Pasopati, panah mlesat banter banget ngenani jonggone Karna. Adipati Karna gugur ing madyaning paprangan, kaperjaya dening Raden Arjuna. Nah, anak-anak, itu tadi ceritanya Karna Madeg Senopati. Nah, setelah ini kerjakan tugas berikut ya di buku tulis. Cekap semanten piwulang basa Jawa ing dinten menika, muga-muga saged paring manfaat kagem kita sedaya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.